Wonten sonten kados punika. Monggo sami rawuh mriki. Pertunjukan ludruk sampun kawiwitan. Jola-joli khas Jawa Timur. Monggo sami nglumpukake kangge nyawisaken dhateng pagelaran ludruk ingkang sae. Nggih guyonipun lan banyulanipun ingkang saged ndadosaken gaseng langkung renyah. Dos Rondo sampun 10 taun, urip kula kados pundi kok katingal sepi makaten, toya lan kliwon kucing kula, namung punika ingkang saged ngancani kula. Menika mboten sanes tandha bila kula kedah nggoleki jodoh ingkang tampan, gagah lan sugih. Ingkang baku punika mana ingkang sae saged nampi panjenengan menapa wonten Sarti, kula boten betah pitutur, kula betahe jodoh. Rondo, punapa panjenengan kok geneman piyambakan? Pak Lurah, kula rak sampun randha sedasa taun. Kula aturi padosaken jodoh ingkang sugih, bagus saha gagah. Gampil menika kula padosaken tiyang ingkang leres. Pak Jono, wonten pawartos ingkang sae. Kados pundi? Bu Rondo, menika rada sugih lan ayu, ngantos-ngantos jodoh. Panjenengan kersa punapa mboten? Hah, sugih, ayu. Wah, mesti kersa. Sip kula aturaken katuran pepanggihan. Nggih. Menika pawartos ingkang ageng. Mbok Rondo badhe pikantuk calon ingkang sugih. Wah, Jamu kiat lan jamu semangat sampun cumupak. piyambakipun badhe krama kaliyan Pak Jono. Pak Jono menika sinten? Kula cariosaken kemawon kita kadhe sowan mriku. Badhe menapa ta menika? Mboten ngertos nanging jarinipun badhe krama nanging mboten kalih kula. Mbok Rondo panjenengan menika jebul beda kaliyan ingkang dipuncariyosaken Pak Lurah. kula nggih ngertos menawi panjenengan nampun ngincer arta kula. Lah Pak Lurah matur bilih panjenengan sugih. Lah kula menika pancen sugih, pengalaman. Hahaha. Menika jebakan Mbok Rondo menika jebul-jebul. Pak Jono, panjenengan mboten kalah, panjenengan nggih namung kepengin garwa sugih toh? Pak RT, Nggih, kados pundi, Bu? kula badhe matur. Nyuwun pirsa bab menapa? Menika kula kalawau pinanggi Mbok Rondo maringi arta dhateng Pak Lurah. Mosok to? Nggih. Pak Lurah kok sagednipun ngapusi warga panjenengan menika mak comblang utawa calo. Kula badhe nyobi padosaken jodoh malih ingkang leres. Nggih sampun mekaten kemawon. Menawi mekaten kula kemawon ingkang purun kaliyan Mbok Rondo. Karta kenging menapa panjenengan purun? Sebabipun kula menika satemenipun sanes priya asli. Kula menika nggih saderekipun Mbok Rondo jaman rumiyin nalika taksih sami main ludruk. Astagfirullahalazim ya Allah. Kok kados pundi? Tiyang kali jebul bencong sedaya to. Gesang menika rak kedha dipunraosaken kemawon. Panjenengan namung miring kula sugih lajeng purun. Sakmenika kok malah bingung. Hahaha. Monggo Mbok menawi boten pikantuk Pak Jono kula nggih mboten dados punapa kita gesang sesarengan kemawon. Duh Gusti, menika krama punapa pagelaran ludruk?